Oke. Sejarahipun nganu, Pak. Dados kan banyak banyak mitos, banyak cerita bahwa Majapahit itu kan sirno kertane bumi. Nah, lek menurut jenengan atau dari sejarah yang jenengan ketahui dari mbah-mbah dulu gimana, Pak? Ini kok Sirno Kertani Bumi ini mboten, asline kan boyong pindah, Pindah nggih. Pindah. Oh, Melarikan ngoten. Diri keng perang, terus akhirnya pesene ratu jangan menengok ke belakang. Nah, Nah, setelah Prabu Brawijaya nengok ke belakang, tahu istrinya telanjang dan menyala itu, menjadi penerangan Nah, api penerangan itu. Perjalanan semua kerajaan itu. Nah, semua prajurit itu akhirnya tahu menyala, terus langsung padam. Padam, Padam langsung hilang. Hilang semuanya satu kerajaan. Satu kerajaan. Jadi bukan karena kena bencana, bukan karena sirto kertane bumi, mboten, Pak, nggih. Ya. Jadi hilang tidak tahu kemana. Tidak tahu. Ya di situ itu berhenti, di situ langsung hilang. Terus kayak ada Sabdo Palon Noyo Genggong itu pripun, Pak? Muncul. Munculnya di situ, Pak? Ya di situ. Di daerah Daerah Pengajaran. Pengajaran Wonosalam. Salam. Nah, itu berupa apa, Pak? Berupa kayu, Kayu besar, kayu besar, gerumbul lah. Gerumbul. Ada satu apa dua, Pak? Dua. Dua. Jadi Sabdo Palon Noyo Genggong itu dua orang, Pak? Dua orang. Oh gitu. Itu namanya janji Sabdo Palon ya. Ya, Sabdo Palon dan Noyo Genggong. Noyo Genggong. Itu prajurit andalannya Termasuk andalannya Mojopahit ya. Pahit. Selain Mahapatih Gajah Mada Nah, nggih. selain itu. Oh, ngoten, Pak. Terus mungkin ingkang panjenengan semerep malih, Pak. Sejarah tentang Mojopahit kadosnya jenengan kok apal to, Pak? Lagi Lah. ceritani putune ini. Oh, putunipun ingkang cerita. Jadi putra mahkota, mahkota. Cucu mahkota. Jadi yang Asli keturunan Asli keturunan. Patih Gajah Mada. Oh, mboten Mboten. Brawijaya. Brawijaya. Oh, asli keturunan Brawijaya. Nggih. Jadi sebenarnya banyak yang tahu, Pak. Nggih, kathah sing enggak sing semerep kathah. Oh, ngoten, Pak, nggih. Dari trah dari sana ya, Pak. Trah. Cara mboten ilang nggih niku dadi ratu keturunan. Oh, ngoten. Saged dadi raja niku cara mboten. Putra mahkota ya. Lah, Cucu mahkota. Oh, niku. cucu mahkota. Terus ada keluarga kerajaan yang masih selamat itu karena saat itu tidak ikut atau kenapa, Pak? Lah kan niku nganu, Pak. Coba hitungane pada waktu perang niku kan niku nyisih mboten ten omah ten kerajaan. Oh, sudah pergi duluan. Nggih, mboten ten omah kerajaan ten. Jadi waktu boyong tidak ikut. Mboten. Sama ikut nggih hilang, mboten Hilang. wonten keturunan berarti, Pak. Nggih. Jadi sudah diatur seperti itu katanya. Ya, jadi apa ya? Semua memang sudah ditakdirkan ini ku, Pak, nggih. Kehendak kehendak ilahi ya. Ya, leres. Jadi seperti itu. Kan banyak persepsi tuh, Pak. Katanya ya itu tadi Sirno Kertane Bumi kah? Ada yang bilang karena bencana dan lain-lain. Nah, ini kan versi yang berbeda dari jenengan, Pak. Iya. Jadi untuk sejarah ini kan kita juga belum tahu semua, kan hanya menerka-nerka terus mungkin dari referensi dari kitab-kitab yang ada. Sedangkan nggih nyuwun sewu, kitab-kitab sendiri pun kita juga untuk kredibilitas sebuah kitab itu kita juga boleh saja menanyakan keakuratannya kan gitu, Pak. Nggih. Karena cerita rakyat banyak tuh, Pak. Berbeda-beda juga. Lek enten sejarah niku kan namung dijelasne ngoten tok lah. Lah, tapi lek gak oleh noleh nang mburi karena posisinya niku wau menyala itu niku mawon lek enten sejarah. Lah tapi lek sejarah putune kan siji malih meneh. Benten. Genah asline kan saged ngrogoh sukma yogane ini putune ini. Oh, ngoten nggih. Jadi punya ilmu rogo sukmo, Nggih. guys. Jadi bisa metuki leluhurnya. Ini niku saged. Oh, nggih. Tapi niki nggih saged kira-kira keturunan ini. Putune ini, adik anak ini. Nggih dadi Nggih. pitu wong nggih. Pitu wong ya, Pak, nggih. Malah di Pengajaran, Pak, nggih. Jadi rencana Nggih, ilangi ten Pengajaran. Pengajaran. Niku kesebut lemah deng ten mriku. Pengajaran nggih. Lemah deng. Lah, posisi Pengajaran ini kan sebelah pundi, Pak? Air terjun? Oh, lere. Lere air terjun. Lere air terjun niku Kopi-kopi. kopi-kopi Lah. Papringan niku, Pak. Kopi-kopi Papringan niku lurus. Nggih. Niku kan enten dalem mau unggah ngeten Nggih. pol paping terakhir. Nggih. Niku lah mboten enten paping. Nggih. Lah ten mriku sekitar mriku niku. Mas. Niku lek diidek ngeten mak belang. Beleng ngeten lemah. Yen mandek sama gedeg ngeten. Lah weng ngoten. Dayang, dayam ngoten sama jajal. Nah, insya Allah nanti kita ke sana, kita Bawah napati lah. tanah niku ada ruangan, Pak. Ada ruangan. Nggih, Lah. sampe jajal gak percaya. Pokoknya terakhir paping, terakhir cor. Niku wis sekitar mriku sampean ngeten, geduk. Mesti dang. Nggih. Dang. Oh iya. Kayak Jadi bolong lah sekitar mriku. Niku Noyo Genggong kali Sabdo Palon sekitar mriku, ten dhuwur. Pohonnya besar itu, Pak. Nggih, sekitar Masih mriku. ada sampai sekarang, Pak? Nggih. Malah takok tiyang mriku lak semerep. Oh, ngoten nggih. Lakas semerep itu. Jadi kalau di bawah kelihatannya ada, mungkin ada ruangan atau gua itu, Pak, kemungkinan. Nggih, kira-kira ngoten. Jadi kita kan tidak tahu, siapa tahu memang disembunyikan di situ terus dihilangkan kan bisa tuh, Pak. Jadi Nggih, ilang karepe dhewe lek niku. Wong langsung ngeten pet langsung ilang kabeh kok. Nggih. Nguwasi mburi langsung loh ngoten, langsung ilang kabeh, mati peteng dedet wis. Jadi Ilang. Brawijaya terakhir niku nggih. Nggih. Perjalanan terakhir gitu mriku niku ilang teng mriku. Jadi itu mungkin karena peperangan atau mungkin Nggih, karena peperangan niku menghindar. Menghindar, Nggih. Munculnya Demak Bintoro napa niku, terus termasuk katanya Sabdo Palon Noyo Genggong itu kan perjanjian dengan Syekh Subakir tuh, Pak. Nggih. Jadi orang Hindu mau menerima Islam asalkan dengan syarat sampai kuat berapa ratus tahun, ribu tahun kan, siap kan. Ternyata orang Islam pun tidak bisa, apa ya, nyuwun sewu, tidak bisa menepati janji itu. Jadi orang dulu dengan tauhidnya Manunggali Gusti luar biasa, tanpa syariat pun mereka mampu ya Manunggali Gusti. Jadi tauhidnya memang ditancapkan dalam hati. Tapi orang sekarang dengan syariat yang lengkap yang dibawa Rasulullah malah tidak seperti leluhur kita. Jadi ya kita sama-sama belajar, kita harus berwawasan luas. Kita tidak mudah, apa ya, mengejas suatu keyakinan apapun. Jadi kembalinya tetap ke diri kita sendiri, ke hati kita. Nggih. Ya, pesan kita untuk situs ini ya, karena memang banyak orang yang salah kaprah ke sini, mau mencari kaya, mau mencari pesugihan, ada yang cari nomor ya, togel dan lain-lain ya. Jadi kalau kita masuk ke tempat seperti ini, ke situs-situs bersejarah, yang pertama adalah kita luruskan niat kita dulu, kita bersihkan hati kita, jangan sampai hati kita terpengaruh dengan godaan-godaan yang tidak baik. Jadi titik nolnya dulu kalau tidak berpindah ke Mojokerto pasti di sini ya, di Kecamatan Kandangan, tepatnya di Dusun Sentul, Desa Bukur, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri, Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Mriki nate ditemukan prasasti napa-napa lintune? Nek mriki nggih prasastine dereng nate sing pados, masalahnya kan mboten ngerti yang. Nggih. Jadi belum pernah ditemukan. Nggih, cara temu-temune nggih patung-patung ngeten iki kan entek patung sinten nggih niku? Patunge Gajah Mada enten, terus patunge Sriwijaya enten. Arcan niku, Pak. Nggih. Arca niku Enten. Jadi- sak menten. Wujudnya Gajah Mada. Nggih, enten sing dibeto ten museum. Museum Beto ten Trowulan. museum nggih. Mboten mriko. Ten Kediri napa ten pundi mboten. Kediri. Oh, Museum Airlangga. Airlangga. Dibeto Loh, mriko enten. Pak, jenengan tasik menangi. Tasik. Berarti wujude Gajah Mada nggih ageng kados teng gambar niku leres to, Pak? Alit niku putu patungnya alit. Patung, Mbak, Mas, maksudnya Pak, perawaan, Pak. Perawaan tubuhnya itu seperti yang digambar-gambar besar gitu, leres kan? Lek Gajah Madane kula mboten semerep, cuma ceritane mbah kula niku persis. Mbah kula gawedhe ngoten niku. Kalih mbah kula persis, kalih Mbah Tris. Mbah Tris niku. Nggih, persis. Dados tiange umum ageng. Nggih. Masyaallah. Nggih, lek anu sampean rono epo enak. Nggih. Putune niku putune, lah lek sing ten Kalimas niku putu selir. Putu selir. Putu selir Kalimas Surabaya niku. Niku niku nggih dulure. Cina-Cina niku dulure. Kadang ingkang Cina, Pak, nggih. Cina sing Kalimas niku. Nggih. Ten Kalimas niku Cina kabeh, putu selir tapi. Lah lek sing niku ten Mojowarno niku putu asli, putu mahkota, calon raja. Nggih. Pak, ingkang saged mediumisasi niki nak asmane sinten, Pak? Cik Wiwi. Cik Wiwi. Cik Wiwi. Insyaallah mau ya. Purun insyaallah. Oh, kan perempuan tuh, Pak? Cina nggih. Perempuan. Nggih. Paseban ratu seluruh Jawa. sak Jawa. Nggih, lumpur ini. Raja-raja setanah Jawa itu rapatnya di sini, Pak. Nggih. Sanjange ngoten, sanjange Mbah Tris. Oh. Kuburane dawa, Mbah. Lah, ini kita patokan ini. Sik tas mau. Terus kalau dikatakan Paseban berarti tempat pertemuan raja-raja untuk merumuskan atau merapatkan segala sesuatu, kayak di Candi Penataran, Pak. Nah, nggih. Di nilai historisnya luar biasa, guys. Jadi ini ibaratnya kalau dulu ini gedung DPR ini, guys. Nggih, ceritane Oh. Mbah Tris niku. Anu, Pak. Niki memang asli nggih. Posisi di atasnya ten niki. Nggih. Eh? Nggih, dhuwur ngeten aja nih. Mboten nate terus digali ngandhape napa mboten nate, Pak? Mboten nate blas. Kok ada di gundukan Ulang gini niku. Kan ngoten to, Pak? Makanya tiang-tiang sing nganu, tiang mriki siyen. Masih enek banjir, enek opo ae mboten wedi. Mlayune mriki. Fungsi mriki. Duh. Jarene Mbah Genuk niku damel perlindungan. Perlindungan. Masih nate banjir Loh. Gunung Kelud niku to. Lah, niku mon Gunung Kelud sampai sini, Pak. Mboten kuat. Mboten kuat. Oh. Nggih. Maksudnya Sanjange mboten kuat. berarti lahar Gunung Kelud ngantos ngandhap niku wae berarti. Mboten. King kandangan mriku. King kandangan nggih. Nggih, kandangan tok. Oh. Kandangan ngaler. Nggih. Dadi Oke, sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Ketemu lagi di next video. Insya Allah kita akan menelusuri jejak sejarah tentang awal berdirinya Kerajaan Mojopahit ya. Terima kasih, Pak Toyo. Oke. Teh luar biasa, Pak. Ngeten iki sejarahnya. Kula nggih mboten ngerti, cara mboten critani putune. Oh, nggih. Nggih mboten ngerti ya. Jadi cucunya sendiri, cucu mahkota ya. Cara mboten critani niku mboten ngerti kula ya. Luar biasa. Cuma ngerti.